Berlatar betul tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, kami merdeka untuk merdeka, mengapa yang masih dikatakan sadar. Kita tetap setia, tetap setia. Indonesia kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu untuk tanah airku, Indonesia. Gentar membela yang benar, gentar lagi mari perang, gentar mengusir penyerang, gentar bagus kita menang, bergerak serentak, menerkam, tak gentar, menyerang, majulah menang. Merdeka! Merdeka! Wah, Siap. Lapor Pak Dalang, Pulau Dadak saking Bojonegoro siap melaksanakan tugas untuk menghibur semua warga masyarakat Lengkong. Merdeka! Merdeka! Lanjutkan! Siap. Put. Wah, Teh botol sosro bagianmu. Lah kebacut goblok rene lho. Kok iso muser rek. Lapor. Apa sing kudu tak laporno? Duh, Kowe iki kocok kok piye laporan karo komandan kok ora sing cetha to? Lah kowe wis kaya aku mau lapor. Lapor. Kaya dodok, Pak. dulu. hei, Srindaya mundur. Joyo manuk. Lapor Mas Dalang Gadeng. Saya Dodo dari Bojonegoro siap untuk menghibur semua warga masyarakat Lengkong. Apakah saya di sini diterima? Diterima, lanjutkan. Siap. Alah, dumpo mlakune. Lanjutkan. Dulu. Apa kok lanjutan piye to? Bisa aku sing kon lanjutkan itu, Mas. Laporanmu apa kok? Aku ora tau pacarae. Arang-arang. Ora nasionalisme. Lapor, saya siap, Pak. Siap apa? Apa-apa siap. Selesai. Dulu.
Apa kok selesai iki lho? Aku kentekan popo iki. Mundur. Mundur nih. Lapor Mas Dalang Akbar. Ya, Tadi saya ke sini luar biasa, Mas. ya. Saya datang masuk transit ke dalam. Makanan sudah disediakan, semua disediakan. Mau saya makan, sudah diambil lagi. Berarti siap Siap. untuk menghibur warga? Siap. Lanjutkan. Siap. Lunus kayak maling gue. Kowe iki lape piye kok maju mundur? Kowe iki maju, mundur. Bukan dia kata-kata. Gue ki Parega melaporkan kondisi saat ini bagaimana ngono lho. Nah. Ndang, lapor. Mm. Masyarakat. Alah. Masyarakat piye to? Masyarakat. Alah. Masyarakat. Yo. Lengkong semuanya sudah madep ini semuanya. Hmm? Sehingga siap untuk segera dihibur. Laporan selesai. Selesai. Selesai itu. Selesai. Terus karepmu? Sampeyan lanjutkan lho, Pak. Lanjutkan. Kaget aku. Ya kudu tegas loh Mas Kudu Dodo. tegas. Heeh. Siap, lanjutkan. Lanjutkan. Siap. Balik to kok piye? Balik to kok. Kowe iki kok ora tau baris ae kowe iki. Arang-arang aku. Kowe iki cinta tanah air apa ora? Yo nak masalah cinta no tetep ala biubul. Wis diawali nganggo lagu-lagu perjuangan kok iso. Luar biasa ning kurangi siji. Kurange siji apa? Lagune kedawan. Oh, ya kan itu rangkaian to, Mas. Rangkaian lah kene mlaku rasane keju kabeh kentol-kentol niki kok sampean. Tapi untuk negara kita tidak apa-apa. tidak apa-apa, kita mengingat pahlawan dulu toh nyawa, toh Betul. kabeh. Heeh. Apa toh artine terima mlaku strata rasana, Mas? Estu Hmm. napa meleh pepanggihan langsung kali sedaya warga masyarakat Lengkong mriki. Lengkong. Lengkong luar biasa. Mm. Sing mirsani Mas, maupun kula survei Oh. sudah terdaftar kurang lebih ada 250.000 pasang mata. Akeh men to? Duh, kula pun survei mulai drone. Oh, Drone sing itu- dhuwur kae. Dhuwur. Iya. Drone langsung nyurvei, wah sing nonton kuatah sangat. Banyak. Banyak lho, ora kathah. Oh, kata. Aku ngomong banyak ditapuki wong kene kok aku. Oh, iya. Jelas kabeh menungso. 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 Nah, Nah. penontonnya menungso tapi kathah. Kata. Dan luar biasanya Mas Dalang, Ya, malam hari termasuk rekor muri yang nonton. rekor murinya gimana, Mas Dodo? Semakin yang di sini hadir itu sangat banyak dan juga yang apa niku tempat duduknya juga penuh semuanya. Luar biasa. Juga di sini guyub rukun. Nggih, Nyatane kayak mau yo ora nek tukaran. betul. Nggih ta? Heeh, wayangannya mesti kondusif. Kondusif luar penontonnya. biasa. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh teng mriki tansah pinanggih bagya mulya Allahumma. Amin. Amin. Mangan lontong dicampur sukun. Cakep. Mugi-mugi warga Lengkong tansah guyub rukun Allahumma. Amin. Luar biasa. Mangan Lengkong. Mangan Kok Lengkong. mangan lengkong itu? Mangan lontong kabeh siji. Mm. Mugi-mugi warga Lengkong tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Amin. Weh. Ganti Mas Komet. Ganti. Nimpal Kok iso teko nimpal bareng iki piye to kowe iki kok iso nimpal bareng? gale to. Ya ora oleh mbok ya sing apik mangan apa Mangan kingkong. kingkong wong rayah kowe iki kok kingkong piye to? Gedhi ya. Gedhi kok iso. Wong jenenge Parian bantah ya ben. Ya maksudnya Ning sing Purwokantine nyambung. sing pantes ngono lho. Aku yo pantes kok. Dang, Kingkong dibakar ya enak. kowe tau mangan kingkong iki tau. Tahu. Ya ora umume wong kok iso. Oke mangan kue. Banggep aku kingkong. Loh, malah ngaku. Meneng. Lah jere nek mangan aku. Maksudnya karo kue. Oh iya. Mangan kingkong. Kingkong kok dipangan bocah kocok. Meneng. Iya iya. Mangan kingkong konangan macan tutul. Pantune kok. Kuwi urung mangan. Pantunku ganas. Ganas kaya wonge. Mangan kingkong konangan macan tutul. Heeh. Masyarakat Lengkong alep yupul. Ya. Wabarakatuh. Apa kuwi? Kok wabarakatuh ki urusane apa lho? Lah kok ya ora salam no. Mangan beton kabeh telu. Heeh. Para penonton ketinggal ayu-ayu. Ayo lanang lu mosok ya ayu. Ya sing lanang ki piye mosok ya
Wong ora masuk akal blas. Wong sing Enek. nonton ki yo majemuk. Sik. Dadi ana sing tuwek, barang kok ayu. Sik to, tak terusno nek. Ya nek perawan-perawan tinggalan Jepang barang kok ayu. Apa enek perawan tinggalan Jepang ijek iki Barang enek nek to, Be? tau wir-wir ngono ya. Malah nglempok. Enek beton rupane ireng. Beton opo? Lho, wis dintai lho. Lah nggih. Pantun yo mbok ben. Boyo ben to beli aku kesempatan untuk memberikan inspirasiku untuk warga masyarakat sini. Cakep. Lho. Apa? Kowe mbok terus cipok kurangan lho kowe. Aja to dingi wis. Mangan cipok. Beton rupane ireng. Enek beton rupane ireng. Sing nonton tambah ketok ganteng-ganteng. Iki kanggo sing lanang. Sang lanang. Lah kowe apa? Apa nek? Siji tok. Siji tok kowe pantunmu. Ya kuwi mau tok to. Ya Allah, boyo mikir sing rada akeh nggih Mas nggih. Nggih. Nggih, ngoten lho dadi awake dhewe iki ben ketok kompak. Udu penemu. Leres. Udu gagasan. Leres. Heeh. Iki acarane napa to, Mas? Penutupan PHBN. PHBN. Apa? Peringatan Hari Besar Nasional. Aja diomong iki ra roh dhek kok. Ora ro to, PHBN ora ro. Ora roh. Omang urung krungu kok. PHBN apa le? Syukur. Nyek. PHBN apa? Yo iya hari ulang tahun ngenean gitu. Iya ulang tahun Mas. Ulang tahun kene. Dari Yo goblok. PHBN kuwi kan merupakan singkatan. Singkatan Ah. to. Kepanjangan PHBN apa jajan? PHBN. Panjang wis. Mas teh apa ngono lho PHBN kuwi? Lah yo opo? Kowe ro to? Roh to. Ro kok takon aku? Aku ngetes kowe kok. Nyapa mbok tes mic ya? Mas teh kowe roh dunung apa ora? Lah mbok anggap ra roh ki PC apa piye? Lho. Maksudnya ki pengertian PHBN itu apa? Lah yo lek kowe ngerti nyapa kok takon aku. Wong ki mbok aja menyusahkan orang. PHBN itu Kalau kadang-kadang aku ngerti enek beda-bedaan, tebak-tebakan, dalang, dagelan. Itu kok mempersulit itu yo tiru. itu merupakan metode untuk Kita menghibur. itu tidak ingat dengan guru SD kita. Oh. Jangan pernah mempersulit orang lain. Oh. Karena orang yang baik itu adalah orang yang bermanfaat untuk orang lain. gurumu SD bar ngomong ngono terus mati. Wis tuwa aja. Ya wis bener to wayahe. Lah. Maksudnya ki kepanjangan dari PHBN itu apa? P itu peringatan. Hah? H Apa? hari B. B. besar. K. Kagundulmu. PHBN nek Aku kane. ngetes konsentrasimu cek konsentrasi Fokus, ora. Pak. Fokus ya. Iya. N. Nasional. Berarti PHBN Ayo karang dewi. Rasa karang dhewe ngeten iki apa ya pas to Mas. Lah iya to. Alhamdulillah panggih malih Mas Akbar. Alhamdulillah kita diketemukan lagi di Kecamatan Lengkong. Lengkong. Kang luar biasa. Luar biasa malam Pripun ini. jenengan pawartosipun? Alhamdulillah selalu sehat dan semangat. Harus menjaga kesehatan sampean. Betul. Nggih ta? Nggih. Kesehatan itu yang utama. Harus penting- dijaga. Harus dijaga, Mas. Ya. Estu niku, soalnya nek gak dijaga bahaya. Boleh no security loro. Dijogo. Mas teh ra ngono kok sedulur security. Jenengan harus menjaga kesehatan. Opone sampean tanggapan yo gak leren. Nggih. Kok gegek sampean kok awake panas, adem panas itu kan bahaya. ta. Iya. Panas yang ngiyup tuh. Maksudnya ki panas suhu tubuh. Tubuh. Oh alah. Biasane opone koyo ngene iki ya sampean ngantek padhek esuk. Nggih. Mesti sok-sok sampean telat maem. Telat maem. Malah kena emah sampean. Oh. Bahaya kuwi ya. Berarti kudu makan tepat waktu ya. tepat waktu, nek Ben- ra tepat waktu malah kena emah. Ben ora loro Loro mah. mah. Heeh, iya iya. Bahaya kuwi Iya iya sampean. iya. Ya nang gitu lho mah ta ben gak loro mah. Hah? Nang gitu lho mah. Maksudmu piye to Mas kowe iki? Lah jare loro mah. Lah nek kaya Mas Akbar ki kesibukane luar biasa. Iya. Telat maem kok nek kena loro mah piye? Lah ya ben gak loro mah ya nang gitu lho mah. Apa nang etan omah, nang kulon omah, kan gak loro mah. Ki ora mata arah, Mas. Ora mata angin. Loro mah ki maksudnya sakit mah itu loh. Maksudnya ki loro ku lho. Lah apamu? Duh. Kok apaku piye to? Jadi kowe loro. Telat maem kuwi jenenge loro mah. Lah ya nang gitu lho mah. Karek milih ta? Kok angel to jelas to sampean Mas? Angel maksudnya ki mah penyakit mah terkena penyakit mah karena telat makan. Makan. Lah gila. Piye? Lah kaya wong susah kok telat makan. Wong Mergo saking kesibukan. Napa? Nah Kesibukan. ini yang salah. Loh. So yang salah. Awake dhewe iki koyo diperbudak dengan pekerjaan. Itu salah. Kita harus bisa memanage dan membagi waktu. Piye rupane kok tutuk gula iso muni ngene iki. Lah ya aku dhewe gumun. Lah ya to. Jadi masalah duduk gula. Lho kok tutuk Eh, gula piye to? Kesehatan, membagi waktu bagaimana kita bekerja, kapan kita harus istirahat. Karena yang bisa menakar adalah tubuh kita sendiri awake kita.
awake Heeh. dhewe. Heeh. Tidak tergantung dengan orang lain. Heeh. Kalau bisa ini dijadwalkan. Kados kula ngeten iki. Piye? Ini tak turuti, saulan kula mboten leren. Full. Oh, tanggapan terus. Lho, sambate. Kok sambate piye to? Ya ampun. tanggapan pokoknya. Ayo tanggapan terus. Tanggapan ini saya manage, saya atur sehingga Mm. ini agak saya kasih jarak lah gitu. Oh. Ana larane. Untuk Iya. istirahat. Untuk istirahat dan juga untuk keluarga. Betul. Nah, harus seperti itu. Oke, terima kasih. Malam hari ini juga disponsori bersama ABCD dan juga Cito Makmur yang tentunya Dul gundul. eh, Bae bakul dul. Ombo elokno piye to kowe kok iso saya men kesebut. omonganmu. Rumangsaku kok Namung saged derek dedonga Mas Ageng. Dongane napa Mas Dodo? Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sedaya warga Lengkong mriki tansah pinanggih bagya mulya ayem ayem tentrem tinebeke saking sambikala Allahumma Amin. mugi sing kepareng lenggah menika tamu-tamu terhormat tasih kepareng lenggah menika Bapak Camat sembah nuwun Pak Pak Camat Camat, ya Wilujeng Allah, Dalu, Wilujeng matur Dalu, Pak nuwun. Masyaallah Nate panggih datang ngluyu. Ngluyu. Nggih. Kula remen kalih Pak Camat Mas Nggih. wong iki gapyak semana Nggih. bagus ganteng wong ya putih Matane ireng no. Kuwi sing bayari kene lho. Kowe kok ngomong Kuwi ireng. gara-gara kowe lho. Lah kowe mbok cecakno ireng. Lagi gawe kalimat liyane no ora iso. Lah kuwi apa enake wonge jujur ya Mas Lah ya. nek Nggih. aja nemen-nemen usuk. Kowe matur nuwun karo Pak Camat tenan. Matur nuwun Pak Camat. Kowe ora ditanggap Pak Camat dino iki ning omah merongos ra mek popo kowe. Ono aku ora kurang pekerjaan, Mas. Pekerjaan apa wong ning omah nganggur? Turu no. Duh, turu. Turu kan. Turu ya apa pekerjaan ta, Mas? Boten itu Tuh. melambangkan pengangguran. Pemalas nih, pemalas. Wonge kudu ngadeg. Ngadeg. Aku yo ngatik yo delok wayah, Mas. Ngono Ngono lho. Sekitar 4:30 jam 4 kuwi serasa diperintah atek dhewe. Ki omongane kacau. Konotasinya itu negatif. Wis jorok konotasimu. Pikiranku jorok. Jorok. Lah kok ngerti? Loh, lah wis dari omonganmu ki wis berarti menuju ke situ kowe. Loh. Maksudnya Mas Akbar ki ngadeg, wong lek gelem ngadeg kuwi insyaallah rezekine kata barokah. Kuwi lek pikiranmu. Iya, Ngarani aku jorok. iya. Wah, aku nak 4:30 ki seneng Mas ngadeg langsung tangi. Kayak ngene iki aku mulai kok jam 4:30 gak mungkin aku leren. Langsung bersiap untuk aktivitas lagi. Gitu loh. Mosok Lah lah. Kowe gak ngadeg? Gak, aku yo ora. Loh. Piye to ki ya mangsaku. radok aku radok iki. Nek ngomong Nah, menghibur. salam-salam. Iki maksud yen to disapa rumiyin. Disapar miyen. Pak Camat, Ayo no. Nuwun, ugi sedaya Bapak Kepala Desa sekecamatan Lengkong nggih Mas. Ya, Nggih. heeh. Ugi Bapak Dan Ramil Wilujeng Dalu Bapak Selamat Bapak- malam, Pak. Pak Kapolsek, ugi Pak Sekdin. Eh. Sekretar apa? Iya, iya, iya. Seksam apa Pak? Sekcam, Seksam. sekretaris camat. Camat. Menika Heeh. sembah nuwun sedaya ingkang rawuh mugi tansah bagya mulya. Amin. Amin. Kowe apa dongamu? Yo wis padha karo kowe. Deh, Wong duwe pemikiran dhewe kok padha karo aku ya apa to Mas? Kok iso Lah, iki awake dhewe ning kene ditimbali apa to tujuane? Memberikan hiburan. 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 Insyaallah lewat paring hiburan kuwi padha karo awakmu sedekah. Sedekah rasa dumateng sedaya warga mriki. Heeh. Mulane kersane warga mriki tansah semangat, tanpa tansah giat. Mm-mm. Awake dhewe kudu memberi semangat. Semangati Mas Dodo. Siap Mas Heeh. Akbar. Heeh. Siap. Siap. Lanjutkan. Siap. Iki ketok ngene iki ya. Semangat. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang hadir di sini saya minta suaranya yang keras, yang semangat agar bapak-bapak semua di sini tidak Oh, saya bilang merdeka jenengan jawab merdeka ngoten nggih karena Kali aku deh. kun sukun meneng kun. Heeh. bapak-bapak dan ibu-ibu jawab semuanya. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap Merdeka. siapa kita? Dagelan. Dagelan gundulmu no. Gak iya to. Kowe iki tau ndelok TV pura to, Mas? Gak TV-ku kak dol. Maksudnya iki siapa kita? Indonesia. Ngono. Indonesia. Lengkong maju, maju, maju. Heeh. Ngono. Nanti. Loh kok nanti gitu? Pembangunannya. Pembangunane, Oh. pemerintahane maju, Kowe wargane iki yo digoyok kaya ngene maju kabeh kok malah nglempok no. iki pikirane kok ngene terus to. Lah Mas. iya. Kayak mau bleset bocah iki kok. Hmm. Merdeka! Gundulmu. Jajal kowe nek maringi semangat piye jajal? Iya. Aku dhewe ora patek semangat. Dulu. Lagi Pak Camat iki lho Pak dagelan setunggale mboten anu mboten Semangat, Pak, semangat. Semangat. Apa piye kok iso semangat?
Kaya aku mau. Kayak Mas Dodo mau lho. Bapak-bapak, ibu-ibu minta suaranya. Merdeka! Merdeka! Yo, tanganmu ngene tuh. Gagah tuh. Dempal kabeh ya Mas ya. Iya tuh. Sak pipi-pipine. Yo ora dempal, Mas. Kenapa tuh? Kakean lemah. Oh iya. Jajal, Mas Komet. Bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di belakang, bakul, bakul. Yo yo. Ki urusane opo? Iso Teko bakul Biar barang. tambah semangat. Bakul ki ngurusi sing kuku lho. Nah. Hmm. Merdeka! Enak luru kita ya. Loro kudu keselek kok. Yang sebelah sini juga boleh ikut semuanya. Pak Camat, mohon maaf nggih. Merdeka! Oke. Oke apa wong siji tok kok oke. Sementing enak sing jawab tuh. Penting. Rumang Merdeka! Nah. Omongannya wis ora dipercaya, Ora Mas. dipercaya. Heeh. Kowe omong sak omonge modelmu kok nyepelekno. Aku ra gumun nek nang lengkong ra dipercaya. Lah nyapa? Lah aku nang omahe bojoku ra tau percaya. Biasa aku. Iki berarti kowe iki kudune prihatin. Ora nyapa kok. Lho kowe iki dadi kepala rumah tangga kok karo bojo ora dipercaya ta, Kowe Mas? ra awakmu mbek wong umum. Ya. Kepala rumah tangga nomahku ini bojoku. Iya, lho lho kepala rumah tangga ki lanang, Mas. Kayane akeh kono. Rumangsaku kok. Ya kok modelmu kok ora anu bras. Masih. Kenapa? Gak krungu kabar. Iya. Selamat ya, Mas. Nyapa to? Anu saiki kok anu dadi guru gitu. Saiki Ulang dalang SLB putih, Pak. SL Mata. tapuk kowe. Lah jadi guru. Ki dalang seniki pinter lho. Lulusan S1 sarjana lho. Mula pinter ya mulang bagian kuwi. Kok mbok takoki teng sekolahan SLB pundi, Mas? Lah nek Tak ora takok ya mbok tenan. dijawab apa ngene kok dadi perkara to. Padha karo nyepelekno Mas Akbar to kowe iki kok. Lah kudu karek jawab, aku nang kene, Mas. Ngono ku masuk Loh. angel. Aku guru, Mas Dodo guru. Guru, Mas. Itu melambangkan kalau seni kita itu mengedukasi. Betul. Betul loh. Seni itu berpikiran dengan jernih, dengan positif, memberikan hal positif untuk semua warga. Heeh. Wargane seneng insya Allah dibeto mantuk, kok sak keluarga ya melo seneng. Dong ora, Dong ora. Nek aku karo Mas Dodo guru siang. Guru. Lah kowe apa dadi apa? kowe dadi apa? Nek awan ngono ki, pas ora tanggapan. Heeh. Wis ora krungu gak? Hah? Lah iki guru apa? Guru apa? Guru apa, Le? Sumpah aku. Kowe dadi guru kalau muridmu padha minggah. Cuma arang-arang menyang aku. Sik Mas, kita klarifikasi. Klarifikasi piye? Asline sami Mas, kula kalih Mas Komen. Heeh. Iki asline nggih teng sekolahan. Lho lho, dadi guru apa? Nek gurune nggih tulisane guru. Ah, ah. SD no, SD. Oh, mulang Cuma SD. kok Bendino kok ora duwe murid kok guru kok ning jeding. Nek gak ngono dapur, jeding, dapur. Kowe guru apa to, Mas? Lah aku iki gurune kaken to, Mas. Lah terus 6 kelas sih gurune nek 10 lah aku manopo. Lah aku ya riwari ning jeding pawon. Aku bagian ganti nih Kak Dop ya nguras jeding. Kadang bagian gawe kopi. kowe guru apa kebon to? Ae sakecakele Mas. Ramah bagian. Kok ya melas men kowe iki jane apa lho kok iso. Mas Dodo wis salam. Nggih. Mas komentar salam apa? Salam pramuka. Yo, Iku ora acara jambore kok salam pramuka gitu. Bareng kowe lho to menghibur masyarakat. Heeh. Nyanyi kayak gimana lho. Ah nyanyi. Sing Mm-mm. saya putri. Putri gundulmu Saya si putri. Saya si putri. Ya, si putri. Si toh. Putri Keduren. keduren. Nadamu ki lho. Saya Si si putri. Sik to, ben dicontoni sik to. Mingkem lambene biar Pak Dodo dulu yang mengasih contoh eksempel. enten peso cilik, Mas. Dinggo apa? Ngisi raine komet nih lho. Kaya walesan, Mbak. Ngene lho. Krungu Mas Akbar, piye? Biar Mas Dodok yang sampel. Ngono. Kok sampel piye to? Eksempel itu contoh. Oh, contoh to. Ngene iki lho, nek padha ora SD meh. SD. Nah, awake dhewe kan ngajar siswa to. Heeh. Iki ngajar dapur karo jeding iki apa sing diajar? Boleh ya. Eh, Jajal, Mas. Saya si putri sinden panggung Datang kemari. Kemari. Kowe aja. suarane nek kaya cobolo ngene to. Akhirnya menghibur lho. Ya menghibur tapi sing cetha lho Mas nadane larase. Nganggo kae lho. Kendang. Men kita listrik urip lho. Piye kendake piye? Jajal cangkemmu sik, Heeh. cangkemmu sik. Ketek gendut. Hah? Ketek gendut. Ketek Sapa sing kethek gendutan? ketek. Sapa sing kethek gendutan? Suara kendang lho, Mas. Suarane piye? Oh iya iya nek iki bener. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Dudung. Dak duduk. Ketek gendut.
Nesu tenan iki Mas Dodok iki. Terus omongan pengen tak rudo paksa. Tak udah kesel. Majo. Aku dengi lagi per Tak lucu. Tapi wong wedok. Maju. Ketek gendutun kok kono tersinggung. Sampai yo ketek kowe kaya kingkong arek. Apa nek ketek sak mono gedhe kan entekno kowe sak donya. Terus lah mengenyak aku kowe. Sidop ora kok. Terusno kowe. Lah tetep tak terusno. Kowe ngelingi to budal karo sapa? Syukur. Arek kowe lali ya, we. Ora lali aku apa ki genahno saiki. Lah yo, Kadek mau kok nyepele aku terus kowe budal karo sapa? karo kowe. Goncek sapa? Wen wae. Mobile sapa? Lho lali mobilmu. Piye iki? Sing bensini sapa? Lho iki dah. Sing ngebosi mangan. Iki. Lah cek kowe nyepele aku. Lho kowe gak ikhlas berarti. Wes aku ra ikhlas iki piye to? Paling gak kowe iki wedi karo aku aja nyepele aku ngono lho Mas. Wedi yo karo Pak Dodok. Atase kowe nunut aku kok sok. Hihi. Maksudnya kowe iki nunut. Nggih. Hihi. Maksudnya aja nyepele aku wedi sithik karo aku ngono lho Mas. Hi. Wedi akeh. Rene. Emang mbok ambung. Ora rene. Rene ta rene. Wah, janji? Iya. Regeten aku sesuk kok iso ngomong. Ketek gendut. Wis ora seneng cacak. Ayo padha Sampeyan yo tunggal e. Kok nyepele kancane kabeh. Oh, saiki diganti kingkong amber. Kingkong amber. Ya apa ngene kendang kok. Nek iki ora kingkong, Mas. Apa? Tekek mlungker. Tekek mlungker. Sidap rame kok. Rasa kok gregetan aku. Saya si putri. Lah kedang si putri sinden panggung. Datang kemari. Menurut panggilan Anda. Nah, ngono nyanyi iki genah kono lho ya Mas ya. Terus. Menghibur para warga. Palura mugi amanah. Oke. Pak Camat, Mugi tansah sehat. pacare, Mugi mboten pure. kami tua. Senengane rondo. Hei! Ngene iki. Lah kowe karek takok ayo. Kene ngakal ukara. Ngene iki kan menjelekkan awak dhewe to, Mas. Jaluk. Ngene iki kan dhewe sak rombongan malah isin to. Melok elek to, Mas? Isin yo aja mangkat. Kami tuwa kok senengane rondo. Rondo. Rumangsane aku karo Mas Dodok ora seneng rondo. Iya padha. Awake dhewe iki grup Grup penyuka rondo. wangsaku kok. Kami tua mugi tansah mulya. Ngono lho. Lah ngono lho. Nadamu kok gak penak. Kami tua ngono lho. Kami tua. Mugi tansah Lah mulya. iki salah kecang ganteng. Ya iya lah mbok warai no. Lah pinter enak. Iki lho nek ngulang SLB yo ngene iki. Oh ngaten niku. Piye Ah, piye carane kowe? Alah ganteng enak. Ben seneng atimu. Cah cilik ora kaya ngono cah cilik. Heeh. Namanya siapa sayang? Komet Komet. Kelas berapa nak? kelas 2. Dua Duae gini, ngene. yo. Ngene. Yo rasane ngraine kancane to. Ora ini gurune lho Kelas Mas. 2. Sing apik. Cita-citanya apa? Anu menjadi kapuro. Cita-cita kok gapura lho. Sing kok ora mutuk cita-citane kok. Iki mau lek sampean parapan Para pamong-pamong. pamong-pamong. Nggih. Lah saiki sak glombok sak grup awake dhewe Ya iki. iso. Grup wayang Mas Dodok, grup wayang. Nggih. Oh, jajal. Sing misale iki. Mas Dalang, Cekelane wayang. Iya, masuk. Mbak Sinden, Ora bareng slenden. Mas Yoko. Gamelan utama. Iku kaya pinter lho kowe iki. Aku mbok kowe lali ya. Wes lali piye tak tapuk kowe iki. Omonganmu segenah lho. Lah iki penak to. Wis penak to. Mas Dalang, cekelane wayang. Iya. Mbak Sinden, Ora bareng slenden. Iya. Mas Yoko. Gamelan utama. Tukang son. Aja sampai kleson. Asik. Asik. Dadi menghibur ki penak. Luar Iki suarane biasa. penak lho, Mas. Napa gitu? Lho, nggih no. Kaya ngono iki suarane apik. Saestu. Bentuke kaya cidok dawet ngono kuwi. Lho, tak buktene ye. Buktekno ye. Para penonton.
Cumpleng. Cumpleng nek sumpleng. Untune ngobos. Cumpleng. Bapak. Bapak-bapak. Ibu. Semuanya. Wah, dangdut asli. Apik nek dangdut. Apik. Jangan heran kalau komet sudah goyang. Sik. Agak panas. Kowe nyapa? Rasa mau cepot Usah cepot bareng. Aku terak Inul Dracula. Daratista kok Daratista. Dracula kuwi kok sok. Daratista. Ning nek nyuwun sewu Mas. Ya. Nek lagu dangdut kok suarane apa kuwi basane Indonesia kuwi ra gumun. Ya misale kok apa nyanyi kuwi ning dibasana Jawa apa ya iso. Oh, menyesuaikan masyarakat Jawa. Ya ta wong Jawa kok iso. Lagune ki mau. Iya. Para penonton. Para pamirsa. Sip. Top. Pae, mboke, sedaya mawon. Iya. Iso ya Mas. Ampun gumun, Iya. bilih kula sampun beso. Gak, tapi ya penak tenan. Iya, enak suaramu. Jawa ya wong Jawa ya ngono kuwi iso Wong ya. Jawa ya kudu iso. Umpamane kok Inggris no ya iso. Inggris ya iso. Jajal. Wah, Mau pikir ditanya. nek iso Inggris tak akoni guru tenan nek. Oh iya jajal. Inggris piye? The Alaudia. Oh iya. Apa kuwi? Audien penonton. Audian. The all itu semua ya. Kalau sedoyo. Iya. Terus? Ekekmu lho. Father, mother, Iya. sedaya mawon. Kok iso balik sedaya mawon iki lho. Tak rungokne tenan kok. Mas, Sedaya itu Jawa, Mas. Inggrisnya betul, Pak? Kamu kan Inggris. Ayo Inggrisnya apa? Sedaya mawon itu bahasa Inggrisnya sedanten. Iya goblok. Iya. Goblok kok marahin sapi. Lah nek trimo lagu Inggris. Lah ngene iki mau. Ora enak apa-apane karo aku. Ini iso gak? Iso to. Jepang aku. Waduh, wah lah Siap, iki. siap. Lah siana ya. Ya. Hangsa lu hang. Wong susu hang lain teng wong. Hei. Iso leng tai wong iki lho. Ora enak Jepang leng Taiwan iki enak kok iso. Ya, itu tuh. Hmm. Yang akan menyanyikan lagu Inul dengan versi Jepang. Iya. Mai kiri tawanda. Jepang asli iki. Mai kiri tawada. Mai kiri tawada para penonton. Para penonton Para Mai kiri penonton. tawada. Ora tau kumpul wong Jepang. Gak tahu. Kumpul me wong edan. Kadang kumpul kebu. Iso kumpul kebo ki malah elek lho Mas. Aku angone. Oh iya, bener. Oh iya, apa iki? Mai kiri tawada. Arigato, hananta. Jepang tenan ora? Tongseng, Ya, capca, Ya, ya. somai. Lantaran. Gadokan. Laku wis ngarang cah. Jepang kok wis cocok karo awake to, Mas. Langke wis pangan. Nyapa nek cocok karo awake? Maksudnya ki subur, memakan terus, tepat waktu. Oke. Oke. Mulane wong Jepang iki sing digoleki malah sing lemu-lemu. Lho, lho. Perkara dikongkon sumo. Woi, sumo be aku. Oh iya, sumo. Musiknya Cina. Cina Mas. Sumo. Musik Abdul Desa. Rana. Sumo. Wacakap. Apa kuwi? Sto manut kayak. Wis to manut aku juri. Kayak guru. Guru lagi anyaran kok. Kene guru kawak meneng. Hush, sumo. Hei, wang nembau teletong. Wis teko teletong. Lah kaya tanggap wong ajak sumo. Ini bintang tamu. Oh iya. Ya sewu kula. Ini belum tahu ketemu kalau ini. Dereng. Sapa iki kok barang baru iki? Iya no. Barang baru. Vitamin E. Hah? Vitamin E. Ya apa? Enak, Dik. Weh. Ayo dipanggil siapa Mas Komet atau Mas Dodo? Mas Dedek biasanya senengane Mas Dedek.
Oh, Mas Dadang. Repot rumah tanggaku terus. Gua nunut aku pora kok saya. Lho sing nunut iku kowe kok nunut aku pora. Oh iya. Jack 12. Waduh. Dangdut. Opo iki? Bapak-bapak, ibu-ibu. Wih, enten ekone, Mas. Eko dangdut. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, kon TV tak tapuk lho iki. Dah. Dah ngono lho. Udah. Dane iki bolak-balik. Bolak-balik. Mas teh terus-terusan. Iya, Cok. Cerewet. Selamat menikmati yang ada, hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kak. Ada buah belimbing. Belimbing. Tuku garing, Dok. Buah liyane. Oke. Oke. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Apa to kowe iki? Jer. Jeruk. Eko kok nang ngarep to, Mas? Eko Syariah. Kayak bank syariah. Kata-katamu medeni. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katok. kecantol. Suwek. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo, Telusur. ulo luwo. Telusur. Nyatek ndasmu wi. Yo, nesu kata-katamu yang mengarah rono. Mengarah piye ta? Aku gak seneng sing gletok ngono. Glodok piye kata-kata ya biasa. Biasa sing sopan. Mari kita sambut. Dah. Pak Camat ki lho Pak, potong satu Sam. Wis kadung muni mbut. Eko kok direvisi. Wes kowe lho kowe Eko ni kok. Oke, lengkong malam ini supaya benar-benar bergoyang. Oke. Supaya benar-benar berdendang. Salam juga untuk MC Dangdutnya Indonesia, dulur saya yang ada di samping. Wah, luar biasa. Terima kasih. Kenal. Mas Cipto. Mbak awur cipta sapa? Oke. Yo, kita sambut sama-sama ada bintang tamu dari wilayah Ndi? Duh. Kok MC kok Asli lengkong sini. lengkong sini. asli Lengkong Putra Ada. daerah. Putra daerah. Mbok kowe dhewe nyang. Putra daerah. putra daerah Lengkong. Ada. Siapa dia? Mari kita sambut ada si cantik. Ojo ndak teko sik. Mira Kirana. Mira. Lah, nah. Hey. Loh, wis bar to musik iki. Wah, rime pakem Mas. Sakram ya. Iwas aku seneng joget. Selamat malam Mbak Mira. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Inggih. Baru pertama kenal. Oh inggih, kesan Perken- pertama bertemu perkenan. panjenengan iku Masya Allah tabarakallah nggih. Panjenengan tiange sae lho nggih. Alah, langsung Nggih. ngono, Oh Mbak. ketinggal saking prejengane ngoten niku. Saya nopo sae? Sae. Hei, Iki kaya ape budal mayit tak tapuk tenan lho iki. Ini Sae Mbak, sae. Mas teh sae ki apik ngono lho. Apik. Nggih. namanya Mbak Mira siapa? Kula Mira Kirana iki mau salah nyebut jeneng kok iku dene dipotong 50. Aja dipotong tuh nek nanti popo bocah ini main potong terus. Mbak Mira Kirana ya? Nggih. Perkenalkan, Nggih. Dodok Stephen. Oh, Kadasen. Kadasen budulmu kok. Urapen. Raper ya. Lah iya. Iki sapa ya sih Pak iki? Michael. Wih, Michael Sapa baleni neh? Sapa jenengmu? Michael. Michael sapa? Michael Watson. Aret. Mirna ya? Mira kok Mirna iki lho. Minaya kok malah iki Lah, jeneng iya. Mira. Panggilannya Mira, kepanjangannya Mira Santika. No way gitu tuh. Mira. Jadi nek diomong barang baru kuwi mboten barang baru. Udah terus? Barang lawasan asline. Heeh, mungkin asli sini kok Mas Dodok kelahiran sini. Memang jenengan bilang lawasan tapi kan kita ketemunya baru. Oh nggih. Jangan dilihat lawasannya dong. Oh, nggih. Ditanya Mas Dodok, Iya. sekarang domisili di mana? Sekarang misili di Alah. Alah, tak. Sekarang di sini. Aduh.
ciriku. Sekarang dosi lini. Alah. Piye to Mat kuwi? Sekarang domino di mana? Domino mu Judi kuwi. lho kowe kok. Lah iya. Sekarang berdomisilinya di mana? Samenika wonten Sukoharjo, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Kono lho. Nggih, Kono. nderek bojo kula. Endi to? Iki turu ae budal. Ning kula asli kelahiran mriki. Mriki. Lengkong mriki. Lengkong. Putra daerah sini. Nggih. Menikah dapat Sukoharjo. Nggih. Oke. Mendoakan apa untuk kecamatan tercinta kan asli kelahiran sini putra daerah monggo. Nggih mugi-mugi desa Lengkong sansaya makmur, wargane Amin. nggih utang-utange lunas kabeh. Amin. Nggih, pejabat-pejabatnya nggih ingkang amanah. Amin. Mugi-mugi ya saya makmur. Sing urung duwe jodoh. Ya keenggal entuk jodoh. Nyapa nyindir kowe? Kowe nyindir mancing Mbak Mira ngono nyindir aku. Sing nyindir sinten to Mas? Sampeyan Muga-muga saya untuk jodoh ndang entuk jodoh ndang rapi nyindir aku. boten. Nyepelekne aku. Nggih. Lho, lho. Boten. Boten. Ngoten niku lho. Dadi Ngono piye to Mas Komet? sing Pratenmo to. jenengan bila-bila selama ini nek tanggapan kok nggih asline ngeten iki. Menusuk dari belakang ya. Dari belakang ngeten iki kelakuane kan akhirnya jenengan ngertos biasa. Dodo niku asline mboten seneng kali sampean. Ning mergo karena kepentingan dari penampilan pentas asline kaya-kaya Mas bantu Akbar. sampean. Pancen omongane bekicot gosong iki nyelekit suwe-suwe. Kok iso nyelkit? Kowe iki kanca apa sengkuni to jane? Lah kok iso sengkuni? Ning aku yo ngerti kok videone ndek ning YouTube kula enak. Ini Tenan sekinya. kuwi aku ndelok dhewe kuwi. Ya, dongakno aku rene Oh, pokok ya. sampean ki yo meneng-meneng kaya ngono kuwi kok karo kancane to? Heeh. Heeh, ndek mesra-mesraan kuwi to? Heeh, mesra-mesraan. Padahal kuwi iki ya nek adekku ki lho. Heeh. Kok kaya ning ngono ki ngopo? Nyapa to Mbak wong sampean ki ora urusan kenal karo aku ya lagi iki lho sampean kok malah nyapa lho. Ya mbak wong aku melu ndelok videone ya Om ya. Ya sampean ngomong aja aku weri ya. Kenapa to Met? Kenapa? Lagi Alvin gila. Alvin sapa? Ah, jenenge apik Masa Malvin. Alvin sapa? Lho Ala wong Gresik. male to mlakune male to. Nyapa, Masa- nyapa. Masa lagi ngono Wis tak pincang. ngomong-ngomongan lho. Ya ya wong kok lemah, men kowe iki wong lanang kok lemah nyapa? Alah wis tak ngomong-ngomongan sik ditutupi kancane. Jajal, jajal. Padha madhep kene, madhep kene Mbak Mira karo Mas Dodok madhep kene, madhep kene. Nyata ben apa? Lho, lho. Kowe nyapa, kowe nyapa kok ngencengne kathok bareng lho. Kurang ngambil posisi dhewe ya. Tak ada posisine mesle. Eh. Eta lah wong inang ini terus. Sabukku ya. Misle. Sampean ki arah pemikirannya kok menuju gua Maharani. Ora lho aku ndelok jari iki mau lho, kenapa Bener mesle? Mbak, bener. Bener jarinya bener lo gak pas. Kandani mesle. Bener no Mbak Mira? Bener Mbak. Bener no. Jari Alah, iki jan ki mung sing ngatok iki Mas opo tejane iki rada rene ngene iki lho. Ngene lho. Wong kok Piye met piye? Alvin piye Alvin? Monggo Mbak. Mbak Mira, Paling atur panglipur menapa kagem pembukaan jenengan, heeh. nggih. Wonten ing Kecamatan Lengkong. Dangu sangat mboten mriki. Oh, ngaten nggih. Nggih, dangu sangat ugi mboten panggih panjenengan. Aduh, Angge niki ngleres napa ingkang dipun ngendhaki. Wow, Mas Dalang awal-awal ngendikane nak mboten genah wedokan gitu. Kula mboten setuju nek ngoten niku. Nggih, soalnya ketingale FYP kula TikTok iki gur abang karo yange tok iki. Heeh, tenan kuwi. Sampean ra ngerti julukane Mas Akbar saiki kok. Lah pripun? Mas Akbar ki julukane saiki anyar. Napa? Arin Akbar Rinobi. Rinobi. Nopo iki Apa kuwi? Akbar Rinobi. Apa kuwi? Rinobi nyambut gawe ning ora rabi-rabi. Yo gur tak selentiki ngono to. Emane sunat. Mulane aku Oh ngece to, ngece. Aku diece. Ngono Jare ra kuwi. rapi-rapi. Kelakuane. Kelakuane lho. Yo Piye kaya to? ngono lho. Mangsaku Iki wis dalam rangka di kadung tak lem-lem kok. Lah rumangsane lho wong yo bagusnya kaya ngene lho. melok. Mana-mana wis sunat. Ini Mas. Saiki kan buka Biro jodoh. Ya. Tulis lah, sampean kagem. Nah, candol mik. Nah. buka, monggo kang badhe nglamar. Monggo, buka lowongan Mas Akbar, monggo buka. Enggak, lomongan. Menerima pendaftaran 2 kali 20 tahun. Monggo. Kene ku arep tak
tulis iki. Piye? Nganggo apa iki pamlete jamu jago lho. Apa ya? Berdiri sejak tahun 1900. Wah. Tapi percum ngono ya. Kram terus sampean kram. Monggo, Mbak. Ayo, Mbak Mira. Diatur, Apa? monggo. Tembangin apa? Mardika mawon. Dua rumiyin nggih. Oh, bowo siap. Ugi mangke menawi dikeparengaken mangke Bapak Camat diaturi minggah. Harus Menawi habis ini. kersa. Siap, Pak siap. Tika mboten. Bapak Camat, Bapak Sekcam, sedaya ki mau Dan, ora Cik. menapa. Nah, Nggih. kersane sami apal iki kalau Pak Sekcam. Kayak iki jenenge rumah makan po wayang. Buka lumikrep. Ayo, Mbak Mira bawa riyen. Galene Mas nak ilang Mas. Oh, gunamu tuh. Nak ilang. Mas. Oh, iya. Gonanmu apa? Kulo nek jumuk kok gone gedung kulo. Lah iya nak ilang. Ngapunten lho Pak. Ya Mas nak ilang. Ora izin Pak Camat iki kok sok. Lho, Mbak. Mangga. Nggih, diparingi pangper Semarangan nggih. Siap. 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 Entuk nggih. Entuk buku iso. Kuwi anakmu to. Aku iki gak anak arep besar. Iki wayahe nyanyi kok. Ya nyanyi nyanyi. Didik ngantuk Didik. Bobok ya. Nggih. Ngantuk. Walah, lha iki yo wel kuadrat iki. Sing ngoten. Mangga, Mbak Mira. Mingkar mingkuring akara. Apik tenan Dik suaramu. Astagfirullahaladzim. Hei, Lho, kaget. kaget. Kaget tak telat celok. Kok aku nusul. Kaget ki langsung des diudani kaget. Aku pirang-pirang dino kaget ku iso langsung kok. Masa to? Iya aneh aku dhewe yo bingung. Penyakit paling ki yo mbok enek kelainan lho. Dor. Ngono ki ora kaget aku bos. Kagetnya telat. Mas. Desal aku kagetono nak pas. Desal kagetono aku nak pas. Sampean Desal, heeh, nak pas. Dar. Hei. Kaget. Mbak Mira. Sampean Mbak Mira. Dar. Ah, Desal komet. Komet. Kaget ora kereti. Lho, Apa to? Kok iso kaget Kuwi iwak? kudu dipreksakne kuwi. Hah? Ora tak periksa dhewe bendina. ya. Karenan mareti siwi Karena digandeng. Gandeng no. Oh, sik to. Gandeng sinten Mas? Sandalku mbok gua iki ngopo sentimen karo sandalku ora salah apa-apa kuwi lho. Titip kok mau ceblokne iki lho Ora apa? nek lho ganggu perpompan. Oh iya. Oh iya. Lah kuwi Lah snope nek ora mbok gua iki sendiri sapa sandalmu. Sing ki larang. enggak. Keren. Melok lenggut. Apa? Hati-hati ya. Tak kira kudutmu yo. Blas, kula sini teng mriki penasaran karo sampean to. Kok teng pamflete sampean kok ditulisi The Next Didi Kempot niku. Nggih, kula Ceritane pripun? 2021 menika nderek ajang pencarian bakat teng JTV. Berarti sampean yang duraja. Winner, ya Allah. Dudu jenenge perlombaan iki perlombaan. The Next Didi Kempot GTV. Nggih, terus? Lah, delalah kula nderek niku lah kok menang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhirnya dikontrak kali TV. Nggih, kali mula niku kan kula dangu mboten teng Nganjuk, niku teng Jakarta teng MNC Group. Oh, kalau kita minggat. Lah nggih, asline minggat yang lengkong teng kian. Anakmu nusul nih. Oke nyapa lo ngurusin bocah cilik nih. Anaknya Yo, nusul. Yo ben to generasi penerus kok. Terus ki bibit anaknya. Ya, lanjut Mbak Mir. Kawin kontrak.
kok iso kawin kontrak piye, Mas? Sinoba Sinukarta Hei kayak kena iso apa aja nih? Alah nek lali ora diakoni. Iya ta. Iso lali. Anak karo Ini perbuatanmu karo gitu. Alah iya. Yang gerayu kok terus jo alah iya ini tak kira. Sadurunge kula badhe ngaturaken sugeng dalu menika wonten guru kula SD Pak Ahmad, wonten Bu Tris, wonten Lah nika pecisan teng mriko nika Pak Ahmad. Nika dhewe sing kados Mas Adame Mbak Inul nika lho. Nggih. Lucu Pak dalu Camat Pak. nggih wonten. Oh nggih ugi Pak Sekcam niku tiyane gercep sanget lho niku. Wong wonten Pak Sekcam Pak Sumilan. Nggih nggih. Ingkang putih Pak Sembilan. Oh betul kita. Lah nika lho. Ketinggal jelas cetha melo-melo lah nika lho. Oh nggih, lucu dalu Pak Sekcam, Pak Sembilan. Ah, ben bedino papan. Ngepap foto. Masa? Maksudnya ki foto ki lho kegiatan gede iki anak-anak desa Lengkong ki padha tampil bisa. Kayak iki apa woro-woro kanggo warga iki lho Lengkong luar biasa enek katon Iya. kaya ngene. Penontonnya ketuwi-wingi wis membludak. Luar biasa Lengkong pokoknya tansah guyub. Anakmu lo mie isik lho. Bibir ya Mbak, bibir ya kuwi cah. Rasa-rasa digagas rasa digagas. Rasa digagas. Ndang nembak. Kok nek adem darah lemes dhewe deh, Ben. Ya. Tanah. Mrekrata pakartine ngelmu Jas. Terus? Kang tumrap ning tanah. Iki ngopo ngono lho? Mbok aku tak nebak sik ra Monggo geblodak. nembang riyin kula tak ngomong. Kakang cengal pikang. Apa? Kok sambar gelap ya. Sambar dendap. Sambar gelap. Apa Ya. enak ketoprak sambar gelap. Iya. Biung ban no anjane. Eh? Kang tumrap ning tanah Jawa. Waduh. Delok aku ya delok ya. Iki anakmu to. Sing gawe remote sapa teh? Mbok kira mau kok Robot nih ya. Wae. Ngopo le? Goleki pakmu. sik tak urusane wis. Iya. Sabar rasa dipikir ya Le ya. Sing wis ya wis. Malah lucu cah iki lho. Saiki dipikir masa depannya awake dhewe Tas ya. tas tas tas. Tas. Tas tas Tas. tas. Dikira kowe ape nutupi wong tas tanganmu sak papan. Aku tahu. Ya Allah. Aku tahu tenan, Mbak. Pripun? Cilik bocah sakmene malah mulih nangis. Oh iya, lah Cerita mbok itu aku baru diketok gendruwo. Lah njen ya mirip. Wah, nyelekit ya. Ya, pinta. Agama ageme aji Sip. Sip kok karek delok ra sip. Ya Allah, wong nek penak menyambut gawe lungguh-lungguh karo urek-urek kuping, urek-urek irung. Ilmu lho iki nek lorong ngelu. Iya. Irungmu kilen iku kelamari. Ora. Yo malah loro nang jero. Didawahke napa Mbak Miran? Kawin kontrak. Lho, Kawin iso kontrak. kontrak. Gowo kawin kontrak. Kawin iki sing tenanan ra kontrak. Ya ya, lah lho. Tani ninggal katresnan. Oke, siap. Langsung buka celuk. Buka celuk. Nangis Ya. sajroning atiku nalika sliramu ninggalku
Iya, iya. Ya. Ojo lali pawanku. Mestak, mestak. Lengkong bergoyang yo. Oke. Sing kiwa, sing tengen, sing ngarep, sing buri. Hey. Hey, asik. Yuk, ditelaske. Ojo lali pawanku. Uga mono keras janji-janji. Sip. Ampun lenggah riyen Mbak Mira. Niki nimbali Bapak Camat. Aturan minggah mbok menawi wonten komentar sepatah dua patah kata. Monggo Bapak Camat. Kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Bapak, monggo. Duduk.
Sugeng dalu Pak Camat. Sugeng dalu Mbak Mira. Wah, Mas Dodok kali Nggih, Mbak. nggih, mangga. Mas Komet. Nggih, siapa? Nampi dawuh saking panjenengan napa nika? Heeh. Badhe nyanyi piyambak napa? Mboten saged. Oh, mboten saged. Ambil suara Pak napa? Napa? Mboten. Napa langsung request mawon? Pun manut Mbak Oh, Mira mawon. Oh, manut Mbak ngoten. Mira. Manut kula. Nggih, Monggo. menika Kula nggih pun. mbok menawi kepareng Mas Akbar menika saking wingking wonten kang ngersake. Ngersakne. Selendang biru nggih Mas. Nggih, selendang. Oh, Pak ya. Monggo Mas Dodok. Mengko dipinangkani mengko. Kebetulan saya Oke. dengan Cak Komet, Cak Dodok Iya. pernah satu panggung Pak. Oh, Pernah iya. ketemu di Ngluyu Ngluyu. dan akhirnya saya menginginkan ketika di Lengkong bisa tampil di Lengkong. Nggih. Kebetulan Amin. Mbak Mira ini juga asli Lengkong Pak. Oh, Saya nggih. juga asli Lengkong, belakangnya Kawedanan. Nggih, nggih. Nah, Mbak Mira Lengkong yang timur. Nggih, Iya. leres. Tapi tidak pernah ketemu Pak Dodo. Mungkin itu. Terima kasih ke Geguyup Rukunan Masyarakat Kecamatan Lengkong. Siap. Monggo kita bangun Kecamatan Lengkong ke depan lebih baik dan Amin. bermartabat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur suwun Pak Pi. Rawuhipun ngapunten Pak Pi niki yang kita dewan Pak Pianto kemudian Pak Sekdin Pariwisata nika nggih rawuh tebih-tebih saking Kediri pengin mirsani Tinggi Turwo dhateng Nggih. Kecamatan Lengkong. Matur suwun Pak Gus. Nggih. Ngoten nggih. Injih, matur nuwun. Manut. Manut pasrah borong Mbak Mira. Nggih, matur nuwun Bapak. Sembah nuwun Bapak Camat. Napa Mbak Mira? Napa sing bernuansa musik monggo? Nggih, Sembah manut sing piye? Maksudnya iki ndereke ngoten mawon boten delak. Apa? Selendang biru wau. Paringi lestari mawon nggih. Oh, lestari. Oh, lestari. Selendang biru damel kur mawon. Oke, siap. Nggih, monggo. Kasumanggaken dia. Lestari bersama Mbak Mira Kirana coba kaya ngapa? Monggo Mas Tris. Sing duwe egolan sak Indonesia, Co. Siap. Kirana. Yuk. Iki lagu Dek Dru. Bareng-bareng bersama cantiknya Indonesia. Mira Kirana. Wis kaya orkesan tenan. Astagfirullah. Kuasai. Sang Dewi katon nglapani ambak karo kemangi semi karo kembange melati dasar bulan dadari Ayu setia maksa Allah Sasa biar ngerti Dia mesti tak ingin Panjang kepit Yang bisa bernyanyi boleh ikut bernyanyi bersama kita di sini. Yuk. Hei. Rasa tresnangan sejati manggil lestari Angit nambang suci Yen seneng saja sapi Cahyamu madangi sarati Dadyo kembangke hati Anang
Oke. Astra Prata Media, matur nuwun. Wasek. Terima kasih bos. Apa ya? Kok renek apa ya? Nah iya, pesawat lebih. Ada cantiknya Indonesia. Bagi Rara. Lengkong iki. Istimewa deh. Yang di belakang di situ saja. Oh iya. Ya ben kono. Hey. Oke. Atur warga masyarakat Lingkong. Sutresno budaya pecinta wayang kulit. Sak juase. Lengkong. Ayo apa yo? Maju. Hey. kasih. Luar biasa, duduk dulu Mbak Mira. Terima kasih Mbak Mira. Ya. Dilanjut langsung dua ya. Oke, oke, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Lucy jumeneng. Garlus, Garlus, Garlus. Beda Apa nek Garlus? Mbak Enggar karo Mbak Lucy. Disingkat. Garlus. Asik. Ya. Sepotone to. Yuk. Oke. Au. Oke, Mas Komet, Mas Dodo.
Ada Mbak Enggar, ada Mbak Lucy Mas Kemet Mas Dodo. Oke. Wes ki. Napa niki sering grup pasangan ngeten ta Mas? Boten? Boten. Oke, cuma niki Boten berdua. ki secara kementulan saja. Kementulan ya apa? Kebetulan. Menika minangkani pamundhut menika lumantar WhatsApp saking pepunden ingkang lenggah wonten ing Lengkong wonten pamundhut tembang kangen. Tembang kangen. Tembang napa kembang? Tembang. Lewat kuwi lho. Iya aku ya. Buka saka tenar. Dibawani mboten niki? Langsung Oh, langsung. tancap gas. Iya. Monggo tembang kangen bersama Mbak Enggar dan Bu, dereng diundi lho, Lucy. Bu. Kene hadiah to kok diundi iki. Bu. Kowe kok manusa lae kok iso. Yuk coba kayak ngapa? Tembang kangen dados. Yuk. Kok luar biasa.
Sanggar Mbak Lucy jangan duduk dulu. Jangan duduk. Ditutup dengan selendang biru. Ah, nggih. Nah, ayo sedang semua berdiri termasuk Mbak Mira. Ah, nggih. Monggo Mbak Mira, sampean sing ngadeg apa aku sing lungguh. Monggo. Wah, iya. Pilihane sing gak enak-enak. Monggo, Dik. Ah, nggih, monggo. Ayo. Iya. Mang bocah mang wis mulih ta, Mang. Bocah cilik ya. Selendang biru. Nanti cae. Ojo golek iya. Ditanjake ya. Coba bayang apa selendang biru kanggo penutup ana ing season limbukan. Ya, Mas Tris langsung kemawon. Ya. Terima kasih semua. Mas Komet, Mas Dodo. Ya. Inje macange Mbak Limbo, Mas Akbar. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Inje. Ingkang baku Mas Dodo ndonga napa, Mas Komet ndonga napa kagem Kecamatan Lengkong yang mengadakan Inje. PHBN malam ini. Ingkang baken namung saged derek memuji marang ngarsaning Gusti mugi-mugi sak badane adicara menika Lengkong tansah berkah barokah. Amin. Kathah rezekinipun sedaya warga sehat panjang umur. Amin. Khususnya Bapak Camat mugi tansah sehat. Amin. Rezekine kathah barokah Allahumma. Amin. Mas Komet, Mas Komet. Mugi-mugi saged pinanggih malih taun